Rino lamun tengi pembayang beda ati singo terato saupong kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko endahe rembulan Indonesia. Londeng. Yoi. Yo. Ya. Semoga. Berpacaran kembeleng, nyuki waktu kembeleng. Yo, ayo masuk, mudah. Lo, atur posisi. As.
Ayo dulu.
ya lu ya, ya lu ya lu ya, ya ya, lu ya, ya lu ya, ya lu ya, ya ya, ya, jos. Endah suling setiap warni ya tanpa beda ya tak ya iki padet monggo ya Mimik dulu.
Selengit tok iki. Kalian nyuwun pangapunten datang menonton ingkang wonten sairing pojok sebelah kanan ingkang caket jugangan celeng katuran radi mundur ing samangke mbok bilih sak wanci-wancinipun jegur mangke panjenengan ndak klebus utawi kenging lendut matur nuwun. Bermain-main sambil berlari-lari gelundeng kemari ayo jadi lagi lagi kemari ayo jadi lagi yo aku punya anjing kecil beri nama Meli ia senang bermain-main sambil berlari-lari Eli kemari ayo lari-lari Eli kemari ayo lari-lari ara yo iki celeng kabeh asune ndi oh kaya siji nomor yo ayo aku bingung celenge sing ndi asune sing ndi asu kabeh kok celeng kabeh celeng kabeh yo putane tok nih mingkara mingkuring ukara usabak sehing negara mingkar mingkuring ukara usabak sehing negara mingkar mingkuring ukara usabak sehing negara bebarisaning yaksa saka negara ganda lumayit poton pating deru pating lembur candane kanca-kanca iki ana marang endi kanca kaya mampu kandhane manungsa kowe wis sakutara suwe lek ku ngelak agak-agak Tolak Indonesia. ayo mingkar mingkuring angkara usabak sehing negara mingkar mingkuring angkara usabak sehing negara ya sepertinya dia bahagia.
Terima kasih. Oh, bos. Ya, ayo, hei. Oh yeah, hai, hai, oh yeah, hai, ya hai, oh ya. Selalu ya. Le. Ya ya oh. Oh ya. Lo. Ya oh. Oh ya, oh ya. Lo. Ya oh ya lo ya. Oh ya ya. Oh ya. Ya oh. Oh terus. Yo. Ya oh. Yo tiga perahu. Ya oh. Ayo. Ya. Sepeda meneh Casulinga datang menonton ingkang wonten sairing pojok kanan. Nggih, arep dimulai sak mongso-mongso celeng nyambir mangke ndak rebus. Matur nuwun. Ya carane tangekke. Mas Edi tangi dhewe. Ka iya. Oh, ngono. Jamoni. Dasar kodrat sifat manungsa kebak nafsu angkara ati kang atiku atikuna nyawiji jroning eling padha sing sifat manungsa kebak nafsu angkara ati kang atiku atikuna nyawiji jroning eling yo sing
dipinangani pamut bapak ingkang kagungan kersa lelagon Kitir Sumilir Mas Blundeng. Nggih. Kitir Pak Ustaz. Pripun-pripun? Nggih sakmenika sampun wonten list lagu saking ingkang kagungan dalem. Nggih, sampun dipun list. Nggih, sakmenika enten Kitir Sumilir, Mawar Kuning. Sewu siji. Nggih. Layangan. Lazangan. Nggih, kalih Nyi Roro Kidul. Nyi Roro Kidul. Nggih, dipinangkani ing setunggal mbokong setunggal nggih Mas nggih. Nggih. Kalian nyuwun pangapunten ingkang wonten sairing pojok kalangan sisi kanan. Nggih, sisi tengah radi ngati-ati iki celenge rada ndlodok. Nggih. Mangke ndak kecipratan. Nggih, heeh. Bagus-bagus ndak kupak lendut. Eman bagus e, eman ayune. Ayo Mas dikasih Kitir Sumilir dulu Mas. Kitir Mas Gareng. Nggih Mas Gareng Pak Eko. Pak Ustad. Kados jene titianipun ninggal. Napa Mas? Apa kuwi mau? Kendaraan ya. Oh, kendaraan. Ingkang pundi? Ayo sing sok pupuran. Ayo Mas. Engko ndak kepiyak madine wisan. Heeh, terus ke wae. Dapat mancung, ya dapat mancung. Kitir Sumilir, sumangga kanca-kanca katuraken. Katur pandhanipun Bapak Harno lelagon Kitir Sumilir Kapiyarasa. Mugi wonten dados ana penggalih. Nggih, mau titip Mas. Angenku ngambara anembus mego pengitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak ati-ati hitung tegel saking jatuh. Beto atiku singo kerto saumum kapan mbok yo aku iso gegem lintang rengko endahe rembulan Kuatir lamun tak sadar sekar bukan ing orang kang tekor tekor ngitung melintang sesuluk padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjenengan tak ati-ati hitung tegel jatuh.
atiku ngoterake sampong kapan boyo aku bisa gegem lintang ngrengko endahe rembulan semilir sampun. Nggih. Kelas dengan apa? Ayang-ayang kok kira Mas Agus? Ayang-ayang, Mas. Nggih. Heeh. Bayang-bayang. Nggih. Heeh. Ayang. Nggih, diparingi lagu terbaru ayang-ayang. Nah, ayangku neng omah lah. Ora tajak ndono-ndono ndak do. Mboten ndak do pengin. Tekmu tekku dhewe. Ngono.
burung tapi saming ayang-ayang. Nggih, sampeyan kapan kater nggih Mas. Sampeyan kater ayang-ayang nggih. Saiki dolan nang pesisir Mbak Sita. Nggih, semonggo Mas. Hawane rada sumuk dolan nang pesisir. Gong loro Mas. Nggih. Nyero kidul. Ing sisih kidul tanah Jawa dumunung ana sekara kalanyata gedhe ombake dadi titiane pasuryan sira ra ana tatike Raton segoro Roro Kidul Gendang jumeneng ing Raton segoro Yuk, butane. Iya putane di musik. Semonggo. Wedang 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 merah dateng nyangge parang sasoter ciki angure rek mominat jaman salah pilih
Kapan lambiane merak sing ledang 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 nyang ing parang asa sonder citi angure rek mopi nacak temengga aduwe yang selanjutnya slow lo oh ya Pakarayan ning praja kumraga jambut jangsa tali wanda manunggal saya Sikro nayoko angaya ikaraya pakarayan projo kumraga jambut jangsa tali wanda manunggal saya
dibantu, dibantu. Yuk, คya mas, cek. Aku nek dadi piye iki, Pak? Suwi nek napa. Jadi kancane mlebu, dikancane mlebu. Bawa masuk.
Sarno semonggo. Lenggah mriki mawon cah bagus. Sampeyan nggih kene wae nggih, teng mriki mawon. Yo. Yo, kondur. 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 Bablas. Sekali lagi. Trimo mundur timbang loro ati tak oya wong mantanmu wis lali pancen wis nasibku iki nandur becik tukul limbung diloroni Trimo ngalah aku wis ra betah tak nangis sono malahmu gawe susah ngarepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah nangis aku isin senadyan loro ing batin aku lilo bisa ganti lahir batin sing krepuyung saiki dadi garing aku lilo pisahan nilai dadi alat mong mundur timbang loro ati tak koyak wong kowe wis lali pancen nasibku iki nandur becik tukul mung dilarani Trimo ngalah aku wis ra Seru. Jos. sono malahmu gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah Nangis aku isin senadyan loro nang batin aku lilo sayang bisa kanthi lahir batin Tresno sing krepuyung saiki wis dadi garing aku lilo pisahan nilai kondur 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 kondur
Yo celengi dulingi. Ayo celengi balik kandang yo. Celeng. Oh. Oh celeng pasu ya. Oh piring yo. Lah. Yo. Os. Apa sih drum sih. Ayo monggo Mas Heri, monggo. Yo. Yo. Yo tarik yo. Yo. Dibantu di kaum lebu. Masuk kan? Pedote tali oh sayang iso disambung pedot katresnan ning ati loro. Ya,
percayane ngilingake aku marang slirane ora iso nglalekake esem kemuyune tansah semanding saben dinane Banyak dalu durung bisa nindra Bawayanganmu kemantil ing nindra Sof Kowe lunga ora kandha kaya tanpa dosa nindra sliramu nganti rekoso pancen kene lelakon uripku iki durung iso gawe seneng ing atimu kudolan saka manungsa nang alam donya kuwi peparinge Gusti kang kuwasa tatomo kanthi ati legowo wayah dalu gurung bisa nindra mung wayangmu kumantil nang netra sayang lunga ora kandha kaya tanpa dosa mitra sliramu nganti rekoso lelakon uripku iki durung bisa gawe senenge atimu coba lakono uripku ning alam donya iku peparinge Gusti kang Iya. kuwasa kondur ayo Dik ke Taman Asmara. Sidorondo yang mana dulu derek? Sidorondo ke Taman Asmara yang mana dulu Aku monggo? mau aku nek rondo. Pripun? Yo, iki dulu kesek Mas Dulteng. Iki dulu kesek. Sempurnake yo. Yo. Yo ya. Yo. Ha. Durung. Gas.
Bisa nyangkut. Wah. Gimana nih jungkat? Matur nuwun lagi. Hora hore hora hore hora hore hora hore hora hore hora hore hora hore. Yeay. Iya waras waras waras. Selamat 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 selamat. Betul. Sinden random. La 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 la. Arep ora Mas Blacky. Pripun Mas? Nek random. Yen nemu sliramu wis tak aturi nek golek bojo sing bagus sing pinter nyanyi Ala iya Mas pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rada Semonggo Bapak Pawang. Habis kan? Selak sore. Setelah pindah belakang. Wayahe. Yuk.
Ayo kontur no. Ayo mulai. Yo. Zoya. Yo yo. Yo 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 yo. Woi. 14. Sepindah malih. Yo. Tadi rong karset iki. Tenan rong kalbu. Ke Taman Asmara. Saben wayah lingsir wengi mripatku iki ora iso turu. Tansah kelingan slirang wong ayu kang dadi bebujanku. Bingung ngrasani atiku arep sambat nanging karo sapa rasane ora kuwoh ngrasake atiku sing saya ngalongso. Wis tak lali malah sansaya kelingan nganti tekan esok kapan nggonku mendem ora iso turu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ke Taman Asmara? Nyatane ora kuwowo ngrasake atiku sansaya nelongso. Yo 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 yo. Le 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 le. Yo 12. Le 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 le. Yo.
Yuk. So. Pripun Mas Drondeng? Bagaimana Mas Meleki? Ambekan sih. Heeh. Mbak Wini Cakso ning ngotasi setunggal babak malih. Heeh, kanca-kanca wonten iki sagep. Siap-siap, heeh. Iya. Nggih. Oh kepiye? Oh putane tok nggih. Manut nderek mawon.